bocah-bocah para Kurawa wis padha mlumpuk. Ayo tak weki kabar neng dina iki mengko infone le. Infone iki wis tak randone. Wis tak gagas karo kanca-kanca kabeh. Dursasana wis siap ngrungokake kabar sing arep tak sampaiake le. Nggih, Man. Nggih, kula nyuwun kabar, kabaripun pripun, Man? Niki mengke wonten napa? Wonten kabar napa niki mengke, Man? Kula nyadong dawuh. Kabar saking Man Haryo, Haryo Suman Sengguni. Sengguni, seng menika mambu, kuni menika ana. Anane mambu. Saja. Kakean cacat aja kakean guneman tanpa guna. Iki Dursasana wis siap, Durmagati ya wis siap le. Pun ban, kula sampun siap badhe mirengaken nggih menika Paman Haryo badhe ngomong. Ngomong napa kula mirengaken. Kula ndut, kula mirengaken saking awal hingga akhir Purwa Madya lan Wasana. Matur sembah nuwun. Dengaran iki mang Durmagati kok tegas banget. Sajake tas madang iki. Bodhe koten, Man. Kula menika lek madang. Madangipun wajibipun jam 12. Jam 12 sampun madang. Isuk mboten madang kula namung kopi. Lan mboten konten kula digoreng ngene gablok utawi sredek. Panganan enak kuwi panganan anyar lho. Mboten, Man. Menika lek tegriya kula naminipun gablok. Mboten sanes-sanes negari, sanes kampung naminipun nggih menika sredek. Oh, sredek. Kuwi terbuat saka apa le? Menika terbuat dari telo tapi puhung, dipun godhog, lari wonten dipun deplok. Deplokipun wonten lesung utawi wonten lubang. Utawi di blender. Lek di blender menika kejembekan, Man. Iki ngomongane panganan malian. Nggih, mboten napa-napa, Man. Menika panjenengan sredek menika apa? Enak. Utawi gablok menika enak lek digoreng, wancipun enjing dipun menika dipun dahar. Menika lawuhipun biasanipun tempe, Man, tempe goreng. Menika saged meningkatkan imunitas tubuh. Kaya eneng-eneng ae to Durmagati iki. Ya wis, Ngger. Citraksi wis siap. Man Haryo, kula siap. Kula siap. Napa ingkang bapak-bapak badhe kadhawaken wonten ing pengumuman menapa, Man? Kula siap sedia, Man. Siap sedia kula. Ya wis. Wis padha siap. Iki mang iya sing urung siji. Kartamarma wis siap kemo. Sampun, Man. Napa ingkang panjenengan dawuhaken mangke badhe kula terapaken. Kula siap gerak sampean gerak tetap gerak. Iki anyar neh iki cah iki. Pripun, Man? Monggo. Monggo sampeyan matur napa ingkang badhe kawedharaken. Ingkang badhe kasampaiaken. Kula nyadong dawuh. Monggo, Man. Sampun kasuwen napa ingkang badhe kadhawuhaken dening para anak-anak Kurawa. Ngene ya, Ngger. Iki mengko wayahe gladen utawa latihan. Latihan perang-perangan. Piye iki wis rada suwe mergane bocah-bocah Kurawa iki ora gladi. Iyalah. Ora gladi, iki mengko ana guru anyar sing arep ngelatih kowe kabeh. Ya kudu disetitekne. Apa dawuhe guru mengko? Apa sing diajarake karo guru sing anyar iki mengko kudu disetitekake to le. Ana guru anyar. Guru napa menika? Ya guru biasa pencak le, gelut lan liya-liyane bela diri ngono tak omong ngono. Nggih, bela diri. Mboten guru senam to, Man. Kowe mingko ya enek sename barang ya enek sadurunge gegladen mingko enek sename. Senam napa menika? Ya senam sembarang, senam balet, senam lantai lan senam-senam liyane ya, Ger.
Niku saestu napa pripun man? Kula niki pun dangu mboten melu senam. Seteploke niku pelatih menika ngutung. Kula mboten melu. Soale pripun wong sine penak-penak turu kon latihan. Kon melu senam. Kula menika gampang bangkong man. Ya wis, saiki ora bangkong. Ora oleh males-malesan, ya Ger. Nggih. Sing penting bocah-bocah minggu dilumpukake. Bocah-bocah Kurawa dilumpukake kabeh. Sing seneng, sing ora seneng kudu dipeksa, kudu melu. Anane gladen karo guru sing anyar iki. Gurunipun naminipun sinten menawa man? Gurune jenenge Charles Brongsong Nangka. Jenenge malah nyulewale di. Jenenge Charles Brongsong Nangka. Nangkane teng pundi? Nangka tok. Nangka tok le. Nggih. Niki mangke kula siap mawon Durmagati sampun siap. Menika Citraksi sampun siap. Surtayu sampun siap. Niku Kartomarma, Kartosendol sampun siap. Sing penting sampun kuwatir menika mengki teng kula mengki sing ngomongi bocah-bocah menika man. Nggih, pun kuwatos. Ya. Dijaga kesehatane, dijaga awake. Yen arep latihan kudu madang dhisik. Aja sampe ora kisenan. Kudu kisenan nasala busu ya, Nger. Napa menika nasala busu, Man? Nasala busu ki ki nasi, sa ki sayur, bu ki buah, su ki susu, aja lali. 4 sehat 5 sempurna. Ya, Ger. Nggih. Niku sing kene dhewe menika susune menika sing rada angel golekane, golek angel yen tuku ana to. Lha nggih, sampeyan iki jam lesenaken kula mboten udan kok lunyu. Nggih, nggih, Man. Sampun kuwatir. Niki Durmagati bendina niku mik susu. Nggih, Man, kula menika lek ejing menika susu kali kopi. Niku saestu niku. Susunipun menika susu anuman. Biasanipun menika kula menes piyambak wonten wingking griya kula kan nggih wedhus tawa. Awakmu ya bisnis ngono-ngono kuwi to. Nggih, kula niki anu napa nika niku wedhus tawa, Man. Wedhus tawa menika susunipun saged dipun ambil, dipun inum secara langsung atau tidak langsung. Maksudnya secara langsung dan tidak langsung iki piye? Secara langsung dan tidak langsung menika dipun godhog sae, mboten dipun godhog sae. Menika susu alami, Man. Susu kambing tawa menika saged sampeyan napa pupur Man? Kersanipun panjenengan menika glowing. Lho. Apa urusane kok ngombe susu kok glowing? Mboten, menika susu menika mengandung zat-zat ingkang dipun perluaken di tubuh, Man. Saestu menika. Tubuh menika yen kados sampeyan rada kisut-kisut kate niku. Niku teng kulit iso meremajamkan kulit ngono, Man. Kaya ngono to, Le. Nggih. Wong sampeyan niku napa menika padaranipun boten pethak. Menika dipun saged dipun niku, Man. Piye? Kudu susu es tawa. Kuwi sak litere piye lho, ya. Iki maling ngomongne susu barang teko ngendi-endi. Betul-betul, Man. Menika kangge kebutuhan kita. Oh iya. Kuwi umpama aku ki nempel ngono ya. Boten nempel. Niki tumbas, Man. Tumbas sampean. Karo pamane dhewe kok kon tunggu. Boten niki bisnis, Man. Bisnis. Kanca nggih kancane dhuwit menika beda. Wah iya. Maling pinter le. Sekolah ning endi kok maling pinter kaya. Ya niku kula diajari kali Kakang Dudasana. Oh. Kula ajari. Kanca ya kanca ning dhuwit obah. Ya wis. Kuwi iki ngrembet susu etawa ki mang lho, Ger. Awakmu duwe. Wah, persediaan kathah, Man. Menika kula sampun kathah persediaan. Malah para langganan-langganan kula dol online, Man. Apa le? Dol online. Apa kuwi? Didol online lho, Man. Oh. Modal online. Nggih, Man. Sing ngomong sing tetes sing genah ngono. Wong ngomong karo pamane dhewe kok ora. Nggih, kula niki kados iki. Kula niki mboten pati napa rada bideg kula niki rada bideg. Wes malah mok sisek-sisek mboten, Man. Niki kula sentrup kula balik malih. Nah, cah iki malah edan. Iya wes aja lali kuwi mang ya, Nger. Kudu selalu minum nasala busu. Nasi, sayur, buah lan susu.
Nasine iki aja akeh. Piye, Pan? Nasi kuwi iso marakne apa kuwi? Lek ngombe mangan sego akeh kuwi ora prayoga yen lek ra diimbangi karo sayur. Ki, iki dadine awakmu sayure sing rada diakehi ben sehat awake. Segone titik ora apa-apa sing penting sayure. Ki Pan, kula niki biasa makan sayur, menika kula seneng menika bayem lan saya kula bayem menika seneng. Jangan bening menika kulino mbok wedok anu menika nyonya kula menika biasanipun anu masak jangan bening. Oh, jangan bening le. Ki Pan. Jangan bening iki jangan sing piye to? Apa sing gilap ngono apa jangan sing piye? Sayur bening menika sayur ingkang boten satenipun. Jadi sayur ingkang boten nggih saten. Lah saten niku kan kadang kala berbahaya to, Pan. Kaki tubuh kita menika lek kakean saten nggih mboten sae. Oh, ngono ya, Ger. Nggih. Anggo manut sampeyan niku lek wis tuwa niku pun kathah-kathah ngonsumsi santen. Amarga mereka saged kolesterol tinggi. Saestu man menika. Cacah kok malah padha ngerti. Browsing man, browsing. Browsing ki apa le? Browsing menawa delok nang HP, delok nang Google, takon. Apa manfaate, napa kekurangane, napa bahayane ngono lho, Man. Oh. Bocah-bocah Korawa saiki malah pinter dolanan HP iki. Wah, aku malah ketinggalan ki piye to, Lengger. Wah, jan ya wis malah saiki malah rada pinter-pinter kaya Dermogati sing biyen ki opla-oplo kaya ora ngerti tulis. Ya saiki kok ya pinter ngomongne browsing. Oke, Pak, kula niki sakniki rada pinter, Pak. Amargi kula diwarai Kakang Dursasana niku, nggih to? Ya wis. Jelali buahe bareng ya kudu digatekake mangan buah ki, Nggih. Gen sehat awake. Nggih, Pak, kula niki biasa pakai kates. Apa, Nggih? Kates. Kates. Oh, kates. Nggih, Man. Iki kates menika kula kadang nggih kula jangan utawi kula sayur, kadang nggih kula anu dahar nggih menika buahipun. Sing sae menika kates California, Pak. Apa le? Kates California. California. Nggih niku kates California niku kates senajan to atos niku macet, Pak. Dipangan kriuk-kriuk enak tenan Pan niku, Pan. Oh, saiki enek jenis kates anyar lho. Ngenten Man, ngenten niku. Kates California. Lah menika seji kali kates Thailand. Oh, seji karo kates Thailand yo nggih. Saya seji menika. Man. Niki ngrembug kates. Kula ngenten tanaman kates teng griya menika kathah. Lek sampean betahaken ya mboten napa-napa man kowe, mboten satumbas sampean rah sak godhong-godhonge. Godhong kates ki ya migunani, Nggih. Godhong kates kuwi ya termasuk sayur-mayur sing dibutuhake karo tubuh. Iya ta? Nggih, Pak, nggih, sampeyan lek pengen kates teng kula kates California nggih wonten. Wis to pun kuwatir. Kados gandul kados gantung nggih wonten. Monggo panjenengan saged ngerah damel menawa sayur-mayur nggih saged dipun usang-usang suwahe manungsa enak man. Tansah diparingi teri. Apa le? Diparingi teli. Apa? Diparingi teli. Kok teli piye to iki? Dipun paringi teri man teri pakai R Dermogati muni R ora iso. Alah aku malah jan kudu kekelan guyu dhewe kok ngrungokake Dermogati. Lagi niku Man diparingi teli menika saged wedak. Enak ya le nggih. Tansaya menika yen diparingi nggih menika nami dipun anu niku Man. Apa nggih? Sambel. Sambel apa akeh-akeh mangan sambel. Awakmu mengko wetengmu iso manas. Pun kula pun biasa Man. Kula niki mangan sambel menika lek boten telung sendok wae mboten marem. Sambel menika termasuk manasake awak tubuh. Ning menika lek pas ngising Man. Kok ngomong ning ngising barang. Pas ngising kan niku
Kebal mereka kok pantas man. Lah. Bocah iki kok malah tansaya ndodho. Lah nggih saestu man iki kasunyatan fakta Mas, fakta mereka. Faktanipun nggih ngoten niku. Ya wis. Terima kasih Dursasana. Wis primang wis paham to nasalah busu. Nggih man, nasi, sayur, buah lan susu. Wah, lha niku ora iya. Ning aja lali. Awakmu aja mbangkong. Iki latihan iki engko dimulai jam 4 isuk. Bar subuh kae awakmu kudu wis teko ning gladen, wis teko ning lapangan. Ya ta, Nger? Kula niki teng lapangan pundi man kok sisih pundi? Sanding alun-alun kae. Mengko ning kono padha mlebuk kabeh. Sata Kurawa dilumpukake. Latihan graden iki kangge menyambut. Menyambut man. Menyambut napa menika? Iki kan arep nggih nyambut dina lair. Dina lairipun sinten menika man? Awakmu ndak ngerti. Iki sinuwun kakangmu Duryudana iki kan ya arep ulang tahun dadine dienekne acara sing kaya ngene iki dipamerake piye kekuataning para Kurawa ya melalui latihan dhisik ngono lho Ger. Oh. Kakang Duryudana. Arep ulang tahun iki ya, jan bening niki. Mengke pesta-pesta ropian-ropian. Iki ngene ya, Nger. Ora kaya mbiyen-mbiyen. Yen mbiyen-mbiyen kuwi bocah-bocah Kara Kurawa ki padha umben-umbenan. Iki ora oleh dilarang keras, minuman keras. Ngerti apa ora kuwi mbebayani. Nggih, Man. Kula pun braimani. Oh, lah iki apa? Nggih. Man, yen ngoten kula siap-siap karo niki Durmagati. Ugi siap-siap mengke latihan. Ya. Sing penting padha semangat kabeh, aja ora nanti semangat. Mergo semangat utawa sumangat kuwi iso nambahi keberhasilan. Bahan bakar menuju sukses kuwi yo kudu semangat. Lho man, kula pun ngertos. Ya iya. Iki bocah-bocah aja kuwatir. Iki sangune lak yo padha ijik to. Durmagati. Sangu kula dereng man. Kula dereng pun sangoni. Dursasana. Kula nggih dereng man. Kula niki butuh niku, butuh saestu butuh niku. Ya wis. Yen mangkono aja padha saur manuk. Ayo. Iki direncanake. Saiki uga padha mlumpuk dhisik ning alun-alun. Mengko latihane ning lapangan sanding alun-alun ya, Nggih. Pun kuwatos niki badhe kula omong-omongaken, kula biawaraken melalui grup WA, melalui grup napa-napa kemawon mengke kula biawaraken, kula umumaken man. Ya wis. Pancen bocah-bocah Kurawa saiki iki padha duwe HP dhewe-dhewe. Iki wayang apa? Ngono tak critane wayang apa iki? Wayang kok ngomongne rena-rena. Mboten napa-napa, menika wayang modern man. Ya wis. Sing penting dijaga kesehatane ya, Nger. Dijaga kesehatane, keslametane. Ya muga-muga sukses mengko lek pas latihan kudu teko kabeh. Aja sampe ana sing izin utawa aja ana sampe sing ora teko kanthi alasan sing maneka warna. Nggih, Wan. Pun mengke kula omongaken kanthi tegas kudu nyang latihan wonten ing lapangan sanding alun-alun. Ya. Iki mengko ngene ya, Nger.
Iki mengko bar rapat cilik-cilikan iki mengko langsung teka ning lapangan sanding alun-alun. Awakmu, aku lan kanca-kanca kabeh kudu diparingi pirsa, kudu diparingi weruh. Aja sampe singket eneng si ketinggalan. Kula niki ngeten lho Man, piye nggih? Sangune lho, sangune pun lali. Ya wis. Iki mengko dina iki mengko oleh 1 juta. Dur sasana 1 juta. Durma ganti kowe njaluk pira nggih? Wah nggih sami niki kudu padha niki adik kula niki. Nggih Pak, kula niki nggih sami 1 juta nggih purun lho Pak, 1 juta kudu. Ah iya. Citraksi 1 juta. Wah nggih matur suwun Man, matur suwun. Lah iya. Yen ngono ya wis yer. Iki dimulai teko kene. Ayo padha budal ning lapangan sanding alun-alun mlumpuk dhisik ning kono ngrencanake latihan dinggo sesuk isuk. Wis padha siap to iki? Nggih, Man, pun siap. Mengke kula bele kanca-kanca wonten ning grup WA kula paringi pirsa, Man. Sing penting menika nggih to diparingi pengumuman kersanipun menika mboten silih genje, mboten salah informasi. Lapangan sing pundi? Lah iki lapangan sing sanding alun-alun menika, Man. Iya, nggih. Menika wonten bakule mending-mending, Man. Awakmu biasa rono to, Le? Nggih. Kula iki lek sore menika tindak mriku, nggih, bakul-bakul niku kula niku mboten oleh bayar, Man. Lah nyapa kok oleh bayar? Lah kula niku genge mriku kok. Kula niki kan sing ijine dodolan mriku. Oleh dodol ning bengi. Di rombonge yen wis bengi dikukuti. Mengko isuk gen kelihatan indah. Oh, awakmu kok ya ngerti tentang keindahan to, Nggih. Nggih, Man, kula niki ngertos-ngertos kemawon. Lah iya, kuwi ditata sing apik. Apa ya mok pajeki? Ngeten, Man, kula niki ngeten. Malih teko ngendi-endi menika. Nggih kula paring kula tariki menika, Man. Dingge kebersihan. Nah, niku sing tukang resik-resik sinten? Dingge keamanan. Nah, kemanen sinten? Dadi perombong menika ditarik sawetara menika namung 5.000, Man. Ya wis sakmono kuwi ya ora akeh. Ora beratake para bakul-bakul nggih. Lah nggih. Jadi mboten kula tarik akeh-akeh ning kula tariki namung sak monten niku wau. Ya nggih kersanipun padha penake nggih to. Diwehi tempat, diwehi penerangan lho, penerangan bareng lho, Man. Sakmono kuwi enek penerangane. Nggih. Sing dodol wong pira lho? Wah, sak menika wonten 445. Ya hasilmu akeh. Dan menika hasil menika dipun lumpuhaken mengke damel kas, Man, damel kas. Aja mok korupsi lho, Nger. Ndak bareng niki ndak oleh. Nggih. Kula pun tobat, Man, sakniki, Man. Ya wis. Sing penting padha mlakune. Sing penting wong jenenge wong golek rejeki kuwi rena-rena sing bakul barang kuwi ya kudune ngene lho, Nger. Sing bakul kuwi diperhatekake keselamatane, kebersihane tempat kono kuwi mau. Nggih, Man. Lah wis isuk wis enek wong dadol ning kono mboten pun mboten enten. Pun mboten enten sing dodol, mboten enten sing wani-wani dodolan teng mriku lek awan utawi esuk utawi niku mangke dodole namung sore sampai dalu, Man. Oh, ngono. Ya wis. Pokoke tata tertib kudu digatekake. Nggih. Tata tertib harus digadekan. Jangan sampai menika apa menika niku lho, Man. Hal-hal yang tidak diinginkan dulu, Man. Iya, wis. Wis ngene ya, Nger.
aja lali iki engko ndang budal sajake ya wis yaene di kondisikake kanca-kanca bala-bala sing iki mengko sing teka kudu ya paling tidak kuwi sing teka ya nganti wong pira ngger iki engko. Nggih kinten-kinten nggih 75% niki mengke saged dugi. Amargi niku wau kan dadak lho man sampean nek ngomong ya wis. Heeh. Yer para sata Kurawa sing saiki lagi ngrungokake kata-kataku. Sing ngrungokake pengumuman iki Dursasana, Durmagati, terus Citraksa, Citraksi, terus Kartamarma, nggih. Iki mang wis padha mangan apa urung? Tak takoni. Nek urung mangan, ayo tak derekake ning warung sing sebelah pojokan kae mengko. Ke sotone sajake kok enak. Man, kula nganti watuk. Sampeyan pun langganan ten mriku to, Man. Ya sajake piye to, Ngger? Kuwi langganan aku jek bujang biyen ki biasa dolan rono. Regane murah, rasane tur mirasa. Mengko awakmu imbuh ping pira ae wis ora dadi soal, Ngger. Wah, nggih. Ngoten, monggo kula dherekaken, Man. Kula dherekaken tindak wonten mriku. Ya wis. Wis Durmagati kok malah turu. Ban kaget kula, Ban. Kula niki mboten turu, Ban. Kula nyetitekne panjenengan dikan. Sing kari niku mau badhe teng warung, Ban. Ha iya. Ki engko ning warung Durmagati oleh imbuh. Citraksa, Citraksi, Kartamarma oleh imbuh. Wis imbuh sak karepmu. Aja kuwatir. Iki mau aku ya jek kandel. Nggih, nggih. Pun, Man. Monggo-monggo kula dherekaken tindak wonten ing lapangan sanding alun-alun. Kepara menika mengke enten rapat cilik-cilikan. Ya wis, ayo Ngger. Kek ndang budal aja kakean omongan mergo ki mengko lek kakean omongan awake dhewe ora ndang budal. Nggih, Man, monggo kula dherekaken. Monggo, monggo. Nami kula Begawan Jaya Jenggirat. Nggih, wonten ing saat menika niki padha teka kabeh. Tamu-tamu kula monggo-monggo pinarak dulur. Napa keluhan panjenengan menapa badhe napa kemawon. Wonten ing saat menika kula tenggo wonten mriki, nggih. Nah niki sampun enten pasien ingkang sampun dugi wonten mriki. Iki apa parep curhat apa piye? Ketoke kok iki piyayi sing teka ning kene iki. Monggo, monggo sinten iki nggih kadose jenengan niku piyayi saking pundi? Napa saking negara mriki mawon napa saking luar negeri? Sampeyan niku saking pundi monggo? Enggal matur panjenengan. Monggo kula aturi matur. Keluhane napa? Menapa menika panjenengan duwe keluh kesah napa? Curhat badhe curhat napa pripun? Niki namine sinten monggo? Nami kula Dursasana. Nggih kula krungu kabar
kabar saking surat kabar. Jenengan naminipun tiasa Begawan Jaya Jenggiran niku napa saestu napa pripun? Nggih nami kula Begawan Jaya Jenggiran. Kula nggih termasuk ahli filsafat. Ahli napa? Ahli filsafat. Umpami pil kabeh mboten enten. Umpaminipun prikita niku napa? Kok aneh-aneh sampean. Sampean badhe napa mriki? Badhe ngruwet napa badhe njaluk napa? Napa njaluk gembolan napa pripun? Sampean Raden napa pripun pangkatipun sampean? Kula Raden Dursasana. Wah, nggih. Ngaten iki. Kula dugi mriki menika badhe niku nyuwun obat. Obat napa? Niku obat kersanipun kula niki rasa sehat perkasa ngoten. Napa enten napa saged sampean dudohi obate napa umpami ramuane napa. Ngoten. Oh niku gampang Mas. Sampean umur pinten saniki? Kula umuripun pun enten 60. Oh, umur 60 pancene umur 60 menika biasanipun menika keadaan menika menurun drastis. Ning ngeten, gampang niku, obate gampang. Ramuanipun gampang. Pun to mengke kula tak ngomong, sampean mireng nggih. Nggih, kula mireng nggih. Lah iki. Tenan iki, seneng aku lek ngene iki. Ngeten. Sampean ketika mau niku mau menghubungi sampean ngombe sing akeh banyu putih. 2 liter. 2 liter sebelum berbuat. 2 liter niku kathah lho. Lah kathah sampean gelem napa mboten? Nggih. Pripun? Nggih niku mawon banyu putih, banyu mateng. Banyu mineral nggih saged. Nika rong napa menika jenenge 2 botol nika, botol sing 1 literan nika. Nah, sebelumnya berbuat sampean ngombe niku. Kanthi yakin sampean mesti rasa. Biasane mek gur 30% menika saged 70%. Oh, nggih ta? Sajake kok tenan ora? Kok sampe ngapusi sampean. Mboten, sampean jajal, nggih. Sampean jajal, dijajal dhisik. Nggih ta? Sampun kesupen nggih, ngombe madu lanceng. Napa? Madu lanceng. Kodok golek madu lanceng barang. Nggih. Oh, nek kula nyuwun pamit. Niki bayar mboten usah bayar. Pun niku gratis. Pemberitahuan cukup seperti itu saged dipun laksanaken. Saged nggih. Niku mau 3 jam sebelumnya sampean kudu ngombe niku. Wah, 3 jam. Nggih. Nggih, setengah jam ngombe. Setengah jam ngombe. Biasane niku mengke wonten bancaripun. Pipise sampean mengke mesti bancar. Ngoten lho, tak omong ngono. Sampean iki ketoke kurang banyu. Kurang banyu sampean nggih. Wong kuwi sedina ngombe kudu 2 liter. 2 liter. Iya, 2 liter. Aja mek gur sak suput. Nah niku mboten sae, nggih ta?
Nggih. Pun kula paham. Nggih, matur sembah nuwun. Kula pati nyuwun pamit. Monggo hati-hati nggih. Kula niki gadah kanca nika. Bar kula niki mengke wonten kadang kula namipun Durmagati menawa. Nggih, mengke sama dangu napa menika keluhanipun. Nggih, mengke kan mlebet bar sampean ta. Nggih. Kula nyuwun pamit. Nggih, monggo ndherekaken sugeng tindak hati-hati. Kula teng jaba mawon iki kalih ngenteni dulur-dulur niki kula. Nggih, monggo dinteni teng Jawi kalih udut ngoten menika nggih, monggo. Nggih, matur sembah nuwun. Begawan sinten kula nanipun Jaya Jenggirat. Nggih, matur sembah nuwun. Begawan Jaya Jenggirat. Nggih. Nah, kok eneng-eneng ya. Dursasana kok wis loyo. Ora cocok karo awake. Tapi ora maido amarga ya wis umur sakmono swidak. Aku wis umur sakmene cek tahes. Aku cek tahes kula niki. Sae setu. Lho, monggo mriki. Monggo pinarak. Wah. Niki anu kancane Dursasana kala wau. Nggih. Kula niki namipun Durmagati. Oh. Durmagati. Ki nami kula Durmagati. Dur menika gerah, gati menika sejatinipun. Sejatinipun kula niki gerah. Ning kula niki boten nate gerah, namung jenenge tok. Oh, ngoten nggih. Sampeyan wonten keluhan napa? Badhe curhat napa pripun? Napa enten sesuatu yang akan disampaikan? Monggo. Kula aturi sampean ngendikan Mas Durmagati. Nggih. Kula niki ngeten. Pijet-pijet dinten niki. Sampeyan niku napa pilek? Boten kula niki suaranipun ngeten niki. Suara kula niki ngeten niki, swara kula niki swara khas menika. Swara khas kula niki ngeten niki. Durmagati ngeten niki suaranipun gitu. Nggih. Enten napa Mas Durmagati? Ngeten. Kula niki kan duwe usaha sakniki. Usahipun napa? Kula niki damel usaha duwe usaha niku peternakan. Akhir-akhir niki menika naminipun wedhus kula, kambing kula, terus sapi kula kok sering kena penyakit niku. Pripun niku? Ngeten. Pancen kathah niki sing nyuwun napa menika nyuwun solusi kalih kula. Niki kula sarane kandhange sampeyan niku mungkin niku kemungkinan menika kurang resik. Gitu, lek guwak tletong sampun sak nggon-nggon. Nggih kula niki guwanipun sekatu. Guwakipun biasanipun dikali. Lek sampeyan guwake wonten kali. Cobi saniki ngeten sampe bayang nih. Lek guwak teng kali tletong umpamane. Terus enek wong liwat. Terus sampeyan disemantani. Kuwi wong apa tletong? Lho ngoten niku sampeyan lara atine mboten? Nggih kula niki gampang lara ati lek dilok-lok niku ngoten. Ya nggih. Jari saat menika sampeyan aja guwak tletong ning kali utawa ning andile kali. Niku sangat merugikan, sangat meresahkan. Lah guwanipun budi kula niki. Kula niki bingung ngeten, sampean mbok yo gawe joglangan dhewe. Gawe joglangan dhewe lah. Niku jogangan niku mangke nggih saged damel anu niku napa? Gas alami teko tletong. Ngoten lho. Ngoten nggih. Dadi mungkin niku kurang resik. Mergone kurang resik. Nggih, dadi gampang kena penyakit sing jenenge hewan niku. Ngoten.
Prasarane ngoten niku mau. Boten nggih. Nggih. Sampeyan delok jajal tutorial. Carane gawe gas teko tletong pripun. Ngoten. Jadi HP niku tinggi napa menika dipergunakan sebaik-baiknya. Ngoten. Kodet nggih. Iya. Karo kerep dijamoni. Lho pakanane pripun? Pakanane apik napa mboten didelok, diteliti. Kok gampang kena penyakit? Lho ngoten. Mungkin nggih niku kurang resik. Kurang resik kandange. Terus ventilasine umpamane tok delene ning jero omah, ning pelantaran terus enek pagere. Lah pagere kuwi kemepeten dadine sempit. Hawane kurang baik kuwi ya iso. Sing jenenge penyakit gampang apa ke terjangkit ning kewan niku wau, ngoten lho. Kodet nggih. Nggih. Niki tasih anu kok. Tasih napa menika dik ketok gejala ngoten lho. Lah nggih, sampean resiki kendange sampean. Sampean tansah sing apik. Nggih. Dijamoni nggih jamu hewan niku enten to. Jamu hewan sing bubukan niku jajal sampean ombeni kuwi. Lho, ngoten. Kuwi kok patut tembatuun. Lah nggih. Man Haryo. Kula pun tur sasana. Medal wonten ing jaba. Nyuwun kabaripun kados pundi, Man? Napa sampun wonten info? Saking mriku napa sampun wonten info? Impunipun pripun? Kula nyadong dawuh nyenengan, Man. Napa sampun wonten kabar? Yen sampun wonten kabar monggo enggal dipun dawuhaken, enggal dipun sebaraken, dipun share-aken wonten ing grup grupe wong bolo kiwa. Lah jarane wong biyen niku bolo kiwa kalau bolo tengen. Yen kula niku grup Kurawa, yen kula menika grupe sampean, Man. Yen wonten kabar monggo enggal-enggal dipun sebaraken. Kabar ingkang anyar, kabar ingkang anyar utawi ingkang new. Senes nyusahne kancane, senes nyu ingkang lintunipun, senes nyu wedang, senes nyu napa kemawon. Nyurung napa nyu edit, senes niku Man. Tapi ingkang kula patosi menika berita ingkang anyar. Berita ingkang anyar menika enten napa Man? Monggo enggal dawuh dumateng para kadang-kadang anak-anak para Kurawa. Sing penting sing wigati beritane pun berita mboten hoak lho, Man. Berita hoak lho kula mboten seneng. Ban kula pun durma gati, Man. Britanipun napa dinten iki, Man? Yen enten berita sing penting kula badhe ngeseraken wonten ing grup-grup kula. Grup kula niku kathah, Man. Grup desa, grup RT, ugi grup-grup ingkang lainipun, Man. Grup napa kemawon monggo dipun menapa menika, Man. Dipun kabaraken dening anak-anak panjenengan para Kurawa. Man Haryo, Man. Pripun, Man? Kula nggih purun. Pura menika britanipun, Man. Enten berita napa, Man? Monggo, Man. Enggal dawuh, Man. Man kula pun ngoten, Man. Kula pun surtayu. Ugi nyuwun britanipun wonten berita napa? Enggal kadua dumateng putra-putra para Kurawa, Man.
Monggo enggal man. Ayo lho man. Kendang enggal ngomong. Selak dinteni para kadang-kadang Kurawa sedaya niki. Lan britanipun sampun singguwak lho man, sampun singguwak lho man. Aku ki gumun karo bocah-bocahku kabeh. Bocah-bocah Kurawa kabeh iki jan aku padha gumun. Ya gumunipun kados pundi, Man? Gumun apa? Kula niki lagi nyuwun berita, ya to. Enten berita napa? Sing penting lan sing wigati britanipun menika man sampun berita-berita ingkang hoak. Berita boten nyenengake. Berita boten sesungguhnya lho. Monggo enggal dipun dawuhaken dumateng para kadang-kadang para Kurawa man. Ya wis. Aja padha saur manuk. Ngene ya le putra-putraku para Kurawa kabeh. Iki mang aku tas nyewekne Pasewakan Agung. Yen to iki enek berita sing nyolowedi nggih. Berita nyolowedi pripun? Enggal monggo enggal kadhawuhaken man. Beritane ngene le. Iki ning Taman Kaputren. Ning Taman Kaputren. Eneng maling utawa ana apa kuwi durat muka. Ning Kaputren ning darat muka. Durat mukane napa niku man? Iki ngene ya nggih. Enek pelaporan teko ngene Biyungban para babu-babu kuwi. Para babu man ya. Jarene ning Kaputren iki enek wong lanang. Lah wong lanang kuwi iki bendina ning kono. Nang Kaputren kok iya. Terus lah sajake iki Banowati. Pripun? Sajake iki kesengsem karo pawongan sing ning Kaputren kuwi mau. Sinten man? Mengke kula ajare. Kula tendangane kula bandane sinten. Monggo sampean dawuhne dumateng putra-putra jenandika para Kurawa menika man. Ngene ya nggih. Menurut pekabaran wonge kuwi sing ning Kaputren kuwi jarene lho ya. Aku yo ora dhewe mengko digruduk para Kurawa mengko padha marana ya nggih. Nggih. Yen jarene kuwi wong model iki ya ora ganteng. Boten ganteng, pripun. Kali kula ganteng putih man. Wis aja kaya ngono. Yen karo kowe ya ganteng awakmu. Tenan apa pripun iki? Saingan kula iki. Ini ya nggih. Menurut pekabaran kuwi wonge nggawe celana abang. Ning celanane kuwi celana model training ngono kae. Terus ditaleni kolor-kolore rupane putih. Wonge iki ora dhuwur malah metekel ndek ngono wetenge gedhe. Mboten klendu menika. Punakawan Bagong ketoke niku. Niku mesti niku. Kuwi aja gampang ngarani. Yen urung roh sak nyatane. Ya wis, ayo saiki dibudalake mara ning Kaputren. Mararana Dursasana kuwi kula man. Kowe sing arep dhewe. Kula ngarep dhewe. Kula burinipun. Iya wis ora dadi soal yo budal. Aja kesuwen, ayo kek ndang budal. Kowe man ditabuhi napa mboten? Ya ditabuhi. Gawe napa man? Nggih cangkem. Nggih.
wong Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Piye kanca-kancaku kabeh iki wis padha mlumpuk ning kene. Kok ketoke kok ya padha akeh iki pasiene iki. Nah, iki tak takoni siji mboko siji tamune sing padha rawuh rene. Ning pertapan Wirtik Station. Iki jenenge pancen rada nyolowedi. Jenenge Wirtik Music Station. Utawa Wirtik Stasiun. Iki sapa sing pertama iki? Sajaya ana wong tuwa mara rene. Ayo enggal maju rene monggo mbae monggo. Monggo mriki wae dalan diwehi dalan kono. Aja sampe jeneng wong tuwa kuwi dikerekake. Ayo rene monggo mriki. Nggih, monggo nggih, mriki mawon. Nah, nggih. Kula tanggeti naminipun sinten saking pundi? Nah, sampeyan larane napa, keluhane napa? Mengke monggo endang matur. Monggo kula paringi kesempatan sampeyan matur. Monggo. Nggih. Sang Begawan kenalaken nami kula menika Waluya. Senajan to nami kula niku Waluya alias Waluya menika lek dibahasane menika menika artinipun slamet utawi wilujeng utawi waras. Ning sunuwun Begawan sang Begawan kula menika akhir-akhir menika awak kula menika mboten kados jaman kula umur 35, 36, 40 tahun. Lah umure sampean pinten sakniki? Kula menika sampun umur 70 luwih. Kepara menika lek diitung menika 78. Nggih. Akhir-akhir menika awak kula menika jan boten penak. Sajane kula menika riyen-riyene jaman nom-noman kula menika termasuk kreman. Lho. Napa menika kreman? Kreman menika preman kula niki. Nom-noman kula menika saestu tiyang pundi-pundi kemawon menika jaman nom-noman kula niku hebat. Nyandi-nyandi menika diceluki Waluya ngoten. Jaman nom-noman kula niku jan rasa. Jaman nom-noman kula menika sinten to ingkang boten kenal kalian preman pasar. Kula niki biyen nom-noman kula niku saestu. Wes pundi-pundi bakul, pundi-pundi sing dodolan mesti kula target. Kula jaluk yarta jaman nom-noman kula niki nom-noman kula niku rasa. Jaman sak menika, lah jaman sakniki macan kula pun tuwa peh san saestu kok kelingan jaman biyen niku. Ngoten menika ben sore ting, ben sore wak kaji mantenan. Gelas siji nggih kentenan nika pun biasa jaman nom-noman kula. Nggih pun. Sampean mboten usah cerita jaman nom-nomane sampean. Saniki keluane panjenengan napa? Mbah Waluya.
Keluhane sampean napa? Niki kula menika keju-keju kabeh sikil kula menika nggih mlaku nggih jangkah ngoten niku mboten pati penak. Oleh 3 meter menika pun menggah-menggah. Oleh 3 meter pun ndredeg awak kula. Ngeten. Sampeyan tasih kenal kalian wong-wong sing dodolan ning pasar niku. Tasih kelingan emot kalih kanca-kanca pasar sing nate sampeyan jaluki duwite. Tasih kelingan? Tasih kelingan. Lah iya niku. Sampeyan mara ngene sing duwe toko utawa sing bakulan njaluk ngapura. Duwite mbiyen wis tau mok jaluki. Duwit badine titik. Wong dodolan ki pira to badine kok dijaluki duwit. Saman parani njaluk sepura nggih. Kula niki kok isin aja duwe isin. Njaluk ngapura kuwi penting amarga sampean biyen jaman nom-nomane salah. Njaluk sang pangapura mengko dadine sing jenenge penyakit. Sapa ngerti biyen sampean tau disedakne karo wong-wong sing bakulan ning pasar, nggih to? Nggih. Lah nggih. Pun sampean larane keju-keju ndredeg. Nggih jimpe-jimpe rematik. Malah niki wonten enten mriki menika tumbuh udun menika. Wah. Udunen. Biasane niku lek wong biyen menika udunen menika wong biasa nglingguhi bantal. Niku kala mangsa iso dadi udun. Merga sing jenenge rambut kuwi kala mangsa ya eneng apa menika? Kan bantal menika biasane nggih turu. Lah ning kono rambut ki kan biasane lho niku. Rambut niku enen kuman-kumane. Lah dadine sesama lingguhi iki iso mengakibatkan bisul utawa udun. Mboten kula niku mboten nate ngingguhi bantal, sing ngingguhi bantal niku dalang. Oh nggih. Oh larane sampean niku. Nggih, Begawan. Wah, penak niku tambane penak menika. Lek sampean lara jimpe rematik pegelinu ndredeg awake ora kepenak. Coba sampean golek menika sing jenenge godhong sirkaya. Nggih, godhong sirkaya. Sampun pirsa to sampean? Sampun sinuwun. Ha iya niku sampean godhog banyune 2 gelas. Lek wis umup dadi sak gelas mengke sampean rasane. Ngoten nggih sinuwun. Iya. Wah. Niku tak saestu ae nggih sampean lantaran percaya kanthi ucapan bismillah utawa manut kapitayane panjenengan. Wah insyaallah mengke saged waras. Ngoten sinuwun, jumlahipun pinten menika? Jumlahe godhonge 9. Sing rada tuwa-tuwa nggih. Nggih sinuwun. Nggih, niki bayar pinten kula? Wis mboten usah bayar. Pun sampean tinggal ngalih mawon. Niku mawon nggih. Kalih sampean njaluk pangapura karo wong-wong sing tau mbok jaluki duit sing ing pasar biyen zaman nom-nomane panjenengan dadi preman biyen. Nggih sinuwun matur sembah nuwun. Tenan iki mbokmu. Aku iki iso waras tenan. Kula tak wangsul nggih sinuwun. Mboten bayar napa-napa wis mboten. Mboten usah. Duite sampean mboten payu. Nggih sinuwun matur sembah nuwun. Jenengan sinuwun sinten to jenenge? Perkenalkan, nama saya Charles Brongsong Nongko. Begawan Charles Brongsong Nongko nggih kula ning Pertapan Wirdik Station. Nggih matur sembah nuwun sinuwun. Sang Begawan kula nyuwun pamit. Nggih, monggo. Niki mengke sampean malah oleh sangu sembako ning jaba nika. Ah nika sampean nyuwun mriku nggih. Niku enten sing membagi-bagikan sembako.
Nggih matur sembah nuwun sinuwun. Matur suwun kula nyuwun pamit. Nggih. Kaya eneng-eneng ae to. Jenenge wong iki kok ya ana-ana wae. Wah, iki enek-enek iki. Monggo mriki. Piantun putri menika. Monggo mlebet. Monggo mlebet mbake, monggo mlebet. Lah nggih teng mriku mawon. Naminipun sinten? Naminipun jenengan sinten? Nami kula Endang Parjiwati. Endang Parjiwati. Wong lanang wong wedok kok jenenge Parji. Nggih kula menika eleng-eleng menapa kula menika sakmenika tasih yuswa kawandasa. Oh, kawandasa taun. Nggih. Sampun duwe bojo. Sampun ning bojo kula menika sampun mboten ngurusi kula. Kesah wonten luar negeri wonten menika wonten ing luar negeri gadah gendaan. Jadi sampean rondo sakniki. Nggih sinuwun. Mbak Endang, napa? Sampean mriki wonten perkara napa? Keluhanipun napa? Monggo enggal matur. Namung saderengipun sinuwun, namung saderengipun Sang Begawan. Kula menika badhe crita sekedhik. Oh, crita napa? Kula menika kan ditinggal bojo kula kesah wonten ing luar negeri. Ya, nggih. Kan status kula menika janda gantungan. Janda gantungan. Enten to janda gantungan. Nggih mboten dipegat, nggih mboten dikapak-kapakne. Dadi kula niku statusipun janda gantungan. Ngoten. Nggih. Terus jenengan mriki menika, "Den kula tak crita." Nggih, sampean crita apa iki malih suwi niki kok. Liyane nika antri mboten napa-napa nggih. Nggih, mboten. Nggih. Monggo sampean crita. Sajroning bojo kula menika kesah wonten ing luar negeri, Sang Begawan. Kula menika golek pangan dhewe. Golek napa-napa dhewe. Nggih. Terus nggih pripun? Saoleh-oleh iki anak kula menika wonten kalih. Sampun kadang yoga, sampun menika kalih. Menika tasih alit-alit. Tasih wonten ing bangku sekolahan. Nggih, terus kula menika nggih naminipun rondo nggih nyambut damel sak wontenipun. Nggih, nyambut damel napa menika? Kula nggih umbah-umbah tukang madang lan sapiturutipun. Yen enten tiyang ewuh kula menika dipun undang. Kula dadi tukang madang nggih kadang kula menika dadi menika napa tukang umbah-umbah barang sinuwun. Apik menika mboten napa-napa. Sing penting pikantuk rezeki sing halal, nggih to. Terus keluhane sampean napa kok dugi mriki? Kula menika nyuwun penglaris. Jenengan nyuwun penglaris. Nggih sinuwun. Ladalah. Napa salanipun napa sanatipun kula tak nyuwun jenengan napa unen-unenipun napa gembolanipun. Umpami wonten jimat nggih kula tak tumbasipun jimatipun. Ning kene ora ana sing dituku. Ora ana mahar, ora ana. Ini agamane sampeyan apa? Kula Islam. Aja lali jenengan menika yen agaminipun Islam. Aja lali manembah marang Gusti jenengan. Contone aja sampe gang sing jenenge salat 5 wektu. Nggih ta?
Inggih sinuwun. Lah iya dadi niku kuncine teng mriku niku. Lek sampean sregep ngibadahe, sregep sanubarange. Niku laris niku akan datang dengan sendirinya. Mekaten, nggih ta? Mun ngoten nggih sinuwun nggih. Niku mawon, mboten usah wonten gembolan-gembolan, mboten usah. Nggih to? Yen perlu menika sampean yen salat berjamaah. Ning masjid, ning langgar, ning musala, ning surau. Lho, ngoten. Nggih. Nggih sinuwun namung ngaten nggih. Nggih. Nggih niku. Lan sampun mun salat menung donga. Njaluk napa menika keinginane sampean, cita-citane sampean napa? Ngoten. Ngoten nggih sinuwun. Nggih. Yen ngaten kula tak nyuwun pamit. Nggih, Mbak Endang Parjiwati. Mangke nyuwun sembako wonten Jawi. Nika mangke wonten dum-duman sembako, kanca-kanca sing berobat wonten mriki sing njaluk solusi wonten mriki wonten curhat. Sing badhe curhat wonten mriki nggih dipun paringi sembako. Ngoten nggih. Nggih, matur sembah nuwun, nyuwun pamit. Nggih, hati-hati. Aja keri duga-duga digawa nggih. Muni nggih. Nggih matur sembah nuwun. Begawan Charles Brongsong nangka. Kaya ngono wae to. Lakon. Lah iki sapa iki sing teko neh iki? Sajake kok. Rada enom nggih blangkon pisan. Sinten kisana naminipun jenengan kisana? Nggih. Waleh-waleh menapa? Nami kula menika Suwita. Suwita. Nggih. Saking pundi menika? Kula menika saking tlatah etan mriku. Saking mriki menika umpami mlampah menika nggih sedina. Umpami numpak bis menika nggih namung setengah hari. Mboten enten menika namung 15 menit. Terus keluhan sampean iki napa? Sinuwun Charles Brongsong nangka. Kula menika rada mepet nggih. Ya, mboten apa-apa mangga. Saman ngomong sama ngendikan. Kula niki sakjane nggih gadah penyakit kula niki. Penyakite sampean apa? Lah waras ngoten kok. Ngoten sinuwun. Barang kula menika kok rasanipun menika gatal-gatal, kadang kula menika nyemrubuh. Niki napa kena napa nggih ngoten niku kula nggih boten ngerti. Sik kula taklet sampean, tak takoni sampean. Sampeyan taklet mawon, monggo kula jawab. Sampean akhir-akhir iki tau dolan ning tempat-tempat sing ora genah. Napa menika maksudipun napa menika? Kok tempat-tempat boten genah menika maksudipun napa? Ngeten. Sampean tau teko ning tempat lokalisasi. Nggih. Niku kesenengan kula. Lah, wis iki gawat. Sampean iki gawat. Sampeyan wis duwe bojo apa dereng? Kula duwe bojo setunggal. Lho. Kok duwe bojo setunggal maksude piye? Nggih, kula bojo kula setunggal. Ning lintunipun punika sampingan. Wah, iki wong dugal tenan iki. Ngene, sampean ngoten niku. Obate namung sampean prei.
dolan ning tempat-tempat sing ngono-ngono kuwi. Preonono. Wong wis duwe bojo lho sampean. Kamongi. Wis duwe bojo sampean. Tresnanono bojone sampean. Kurang piye nek laladi gak jaman sakmono sampe jaman sakmene. Sampeyan pikir niku. Kula niku mboten saged ngumpet. Angel iki. Angel tenan lek ngene iki. Lho pripun cantik-cantik sampeyan nek diomongi napa mboten? Pengen mari napa mboten? Niku jenenge penyakit Raja Singa. Ngerti napa mboten niku? Niku jenenge penyakit Raja Singa utawi supilis. Niki tambahan-tambahanane, wah, rekoso lek sampeyan mboten mareni sing ngoten-ngoten niku. Pripun kula lek telepon lek mboten purun mari, sampeyan masul mawon mboten usah mertaba wonten mriki. Lek mboten kena diomongi. Nggih ta? Nggih kula pengen mari kok. Lah iya pengen mari ya mari. Dipreni nek dolan ning tempat-tempat sing ngoten niku. Ganti sampean menghadiri majelis taklim apa pripun ngoten ning pengajian-pengajian malah sampean niku pun umur wis tuwa barang kok jek bakal ngengkel. Nggih. Niku malah kula didramai mriki lho. Kok kula mboten nyiramai sampean. Ampre penake ampre marine sampean. Nggih lho. Nggih, lah iya. Sampeyan ki lek diomongi sing kena. Aja gadul sak karepe dhewe. Kon mreni ya dipreni. Nggih to? Nggih. Wes, saiki sampeyan pengen mari apa pengen mati? Pun ngedol-ngedoni ngoten lho. Lah mung jenenge diomongi kok angel kok sampeyan malah nyembur disuwuk malah genden nyuwuk ngoten iku jenenge. Nggih, kula pengen mari. Lah ngoten kula tak leren mboten dolan mriko. Lah nggih. Mesake bojone sampean. Sampeyan jajan-jajan bawang ora ngerti. Nggih to? Nggih. Terus niki solusinipun pripun niku tasik nyemrumuh. Ngeten. Saman golekne ya menika obat niki wonten toko-toko sampun wonten. Sampun kula golekne wonten pundi-pundi dereng mari. Kleru paling. Jajal sampean golek madu hitam. Madu hitam utawa sampean golek ning sekitar panjenengan enek. Napa menika? Iki sampean tak omongi. Sampean golek sing jenenge godhong Dirpa Nirmala. Wah, niku lho angel niku golek tumundi menika. Mengke sampean takok ning arep ana takon bocahku ning arep sing ngedomi sembako nika. Mengke badhe dicatetne. Soale akeh niki. Akeh. Maksude akeh sing ditulis jenenge apa-apa, obate apa, godhonge apa niku ditulis karo bocah-bocahku sing ning arep ae sing ngedum sembako. Nggih, ngoten. Matur sembah nuwun. Aja lali. Dipreni. Ya mek gur kuwi sing iso marekne sampean. Nggih. Karo tobat. Nggih, matur sembah nuwun. Nggih, suwun nggih, Sang Begawan Rongsong Nangka. Aku jeneng ya gumun kok.
Sapa neh iki sing teko iki? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sinten sampean? Perkenalkan nama saya Tejo. Tejo. Nggih. Sampean saking pundi? Perkenalkan nama saya Sutejo. Dari kawasan Kampung Munduk. Saking pundi? Saking Kampung Munduk. Oh. Saking Kampung Munduk. Nggih. Nyuwun syarat napa sampean kok dolan mriki? Kok ngerti mriki? Nggih kula menika eruh utawi pirsa wonten siaran. Siaran napa menika? Wong kula mboten ali nyiarne. Siarane kanca-kanca niku lho. Kanca-kanca sing biasa dicakrukan kali kula. Oh. Piye kabare? Kabar kula niku apik napa elek? Lho kabar sampeyan sae lho Mas Jarus Bloksonogo. Ah, nggih. Terus sampeyan mriki tujuanipun napa? Monggo. Kula menika Joko Tuwek. Joko Tuwek. Nggih. Terus kula nuwun syarat. Kula niki kok mboten pajeng-pajeng niki kados pundi? Mbok dipun syarati. Njaluk syarat sampean ben payu. Nggih. Kerja sampean napa? Kula niki sakjanipun nggih. Kerja niki kula niki yoga. Yoga. Nggih. Kok dene sinden-sinden kae ya padha ayu-ayu, padha apik-apik para penonton-penonton barang kuwi kok ndak tau kenalan karo kula niki mindir. Oh, sampean mindir. Nggih, kula niki mindir. Dadi kali tiap wedok menika kula niku mindir. Lah kuwi mergane. Kok mboten tatak kok terus kula niki. Ngeten. Nah, sampean yen kepengin ndang banyu rapi ndonga marang Gusti. Ngoten nggih. Iya. Lagi kula niku sakjane nggih donga. Nek kok mboten teko-teko sampean kapitayane napa? Kula mriku Islam. Salat. Ngapunten kula dereng saged. Ngene iku. Jajal. Nggih njaluk warah. Mbah Yai utawi Pak Mudin. Nggih. Lan mengke njaluk pituduh karo Pak Mudin. Ngoten nggih? Nggih, matur sembah nuwun. Iya. Ngoten mawon, nggih. Nggih. Niki kula badhe istirahat riyin untuk kanca-kanca dulur-dulur sing dereng kepanggih kalih kula. Mengke sak sampunipun iklan, nggih. Matur sembah nuwun.